dagelan. Oke. Yang ke pancen kowe nyiyang aku, nyekait aku, sesuk ora kumpul aku. Ayo. Padha preine. Mas, tolong tabuhi Mas. Mas. Mas tabuhi. Tabuhi ya. Iya. Wes. Oh, ora jigloke ora apa-apa Mas aku. apa? Ning segone api. Lendeleng ki segoi kowe sore nang kene. Klebu buah potongku barang dideleki dhek iki. Sorry, Nek. Nek perkara kok tak ora apa-apa. Ya iki pengen tinggi sari iki. Apa? Jan kaya warteg. Iki sar kotak iki mulane ditutupi ora mergo ben apa. Ben nutupi kerduse. Aku ku masaku iki ra tutup kotak to. Lah kok dilandati kok sok biasane ra ndiu ki mergo ana segone kuwi to. Kandhani ya diatur. Kuwi iki golek gaweane wong tuwa ae. Wis ben ngono ki wah modiar iki. Moko diicing sesuk. Wayang rampung langsung mangan. Ya wis ben. Wis ben ajar prihatin. Ya sesuk tak jane resari ae. Iya. Ayo Mbak Elisa rene, Mbak Elisa. Aku lu ngembang. Oh iya. Wis tak nasi. Wis ben. Repote dadi dagelan. Lah yo wis entek dhewe kok. Ora nembang ora patek. Wis kono kowe nyambut gawe aku tak melu ngewangi benake iki. Oh alah. Wong kok Yara, percaya apa ora? Bocah siji badok. Omongi ya. Iki ora ono peristiwa iki ora konangan lho. Selama ini waduh kowe kerdus. Nek pengen. Kuwi iki lho sepira kuwi. Ora kowe iki ngombe kok arep adus. Aku ki alah batin iku lah ngediar ya. Luar biasa wah. Nek ora apa-apa aku ora medo bocah kuwi nyambut gaene sedina loyo. Ora ana lerene. Mula ya wis ora apa-apa ya Le. Banyak energi menimbulkan semangat. Ya, wong ki do keimangane. Heeh, ya. Bisa menimbulkan ngorok yang berlebihan. Ora tau ngora ya pian. Ya. Kalau kuwi bosmu kayak siji. Wis ben iki masa pertumbuhan. Masa pertumbuhan piye wong wae. Elisa. Aku ora nembang ora apa-apa, penting kowe. Kok nesu ya. Ora nesu apa, sekal aku diskait ning kene iki. Aku kepengin arep muncer ra entuk. Piye to, Pakde? Aku nembang ra entuk. Udah tadi wis nembang kok isih ditanduk-tanduk terus sak madya wae, rasa kagean. Madya wis pindah. Oh iya, madya sejengan aja ora kagean. Karepku yo ngono, karepku ngono lah ning ora diiringi kok. Lah yo kamu tadi nyawer mung 50. Gareng Semarang lho. Jam terbang tinggi lho, duit akeh nyawer pengendangmu 50.000. Ya sik ditambahi ngono dadine ya do semaguh gitu loh. Nah, ngono. Cek sapa iki? Lah iya sik ngendang to. Mbak Mas Nanda, Mbak Nanda. Iki 50 tak keke kowe ning aku 3 dina urip melu kowe ya. Oh berarti uripe 3 dina kuwi. Hei. Lah piye maksude? Nunut. Oh nunut 3 dina. Pas ora tekeki aku cek mati. Ya bosmu sing ngomong dah. Wonten Jawa, Pak. Mbak Elisa. Petro. Saya sangat berbangga hati kali panjenengan karena panjenengan kuwi sak liyane sesindenan
ning ya kersa nyekel cempurit utawa gelem dadi dalang. Betul. Oh, ya lah. Dalang wedok sing ber-IQ tinggi ya inilah. Nggih. Tak boten pati yo saged, tapi nggih karena biyen sekolah S1 nen dalang yo kan yo isin nek ra iso ngono. Dadi yo setetek iku wau lho. Setitik setetek kowe. Setitik nek Pak. Tapi Pak Bayu aku yo bangga nek Kok bangga? nggih sinden Abi nggih saonten sing saged dalang. Enten. Iki ta? Nggih. Kita Sapa iki sapa? curut iki. Kesayanganku. Kowe ora turut kuwi. Ya. Piti. Mbak Eka ya iso dalang. Aku ya seneng iso ndelok. Ning tenan aku ngalembono karo kowe apa nyatane. S1 perdalangan, S2-nya psikologi. Wah, paling tidak dengan ranah atau media perdalangan kowe iso memulang marang penonton wayang. Ya, yuk belajar tentang Psikologi ini masalah jiwa ya. jiwane. Kira-kira jiwaku piye? Jiwamu nek tak terawang yo. Sakit. Kok sik ahli psikologi kok diterawang iki? Lah tetep bae diterawang kalau ditakoni. Saiki tak takoni. Kamu joget apa ora? Ana ciri-ciri seseorang sing kudu dipresake. Nah, iki kudu tak takokke ana papat. Apa? Kowe iso joget apa ora? Iso. Ning nggon umum iso joget apa? Wah, kok ning umum, ning WC umum joget kok. Oh iya, Umum. seneng joget. Joget. Kamu sering ngomong sendiri ya? Iya, iya. Sering ngomong sendiri. Nah, kita tadi. Ya, ngomong sendiri sering. Sering. Joget ning nggon umum sering. Sering. Ngomong sendiri ya sering. Sering. Ya. Kamu sering udo enggak? Udo itu loh. Udah ki maksudnya Nggak pakai baju. lah Telanjang. telanjang Iya. telanjang dada. Iya. Oh, Jangan dilihatin aku yo isin. ora apa-apa potenso. Sering. Sering. Telanjang dada sering. Sering. Yang nomor 3 juga. Nah, Ya, kamu sering sobo pasar, terus sering sobo ya dalan, kayak gitu sering sobo pasar, dalan. aku kok ora enak suwe-suwe aku. Sering enggak? Ya sering. Ya weh, kowe berarti ODGJ, kudu tak. ODGJ. Aku ODGJ. Ya. Benar DGJ, benar. ODGJ ki apa? Orang dengan gareng jalan-jalan. Piye? Oh, dengan gangguan jiwa ya. Wah, Alah aku mau takon, kan aku nggak mendiagnosis cuman takon lah mbok jawab kok hoo kabeh. Wah, Ya ora weh. enak ya. Wah, rupamu ayu. Piye? Aku seneng. Wong tunggale ngene. Aku duneke ODGJ ra masalah, sing penting cedak wong ayu. Ah iya. Sing penting ditanggap karo pambon. Nggih. Mula DGJ ning ana manfaate gawe senenge liyan. Nah. Ya ta, Mas? Alung ra ono manfaate. Timbangane duneke ODGJ. Lho, ya awake dhewe iki yo mlebu DGJ kabeh. Aku ki edan ning edan kagungan, edan budaya. Alhamdulillah. Apa yang saya lakukan demi kebudayaan. Edan sing migunani. Ya, betul. Ya jane ya ora. Wong angel terus bukan kok ya. Edan kok migunani. Mbak niki enten menapa? Napa niku, Pak Firno? Iki mau ngersake pralayar wis. Sampun. Nggih, saking Mas Kadus nggih, pun kula wau. Kula sakniki anu nyuwun tulung panjenengan nggih nembang sesarengan karo Mas Gareng, mau nembang dhewe Mas Gareng ora cocok to nggih tak goleke pasangan Nyidam Sari nggih ditembangke Mas Gareng. Bahane gandrung Mbak Elisa. Lah, kosek. Yo ora ya, dalan-belan wong wedok ya aja cepet-cepet ngono malah gila. Belan-belan aja. Cepet-cepet piye? Kamu cepet-cepet mendekat aku yo gila malahan. Ya pertama gila. Terus? Kedua gak nyemi. Ya belan-belan aja. Neng ketoke kok Mas Gareng karo Mbak Elisa kok jegleke kadoane, Mbak. Bangunnya Tak goleki sing sinten? imbang, tak Oh goleki. sinten sing imbang. Eka. Ayo. Kak. Cocok nih. Ayo Kak, tak goleki sing Ayo. imbang. Aduh, Eka. Kak, iki sing iso ngimbang. Sayanganku. Ayo, dah ini ya. Apa? Masa Barelisa terus digolekke diselesaikan
aja ngenyek ta. Cantik lho Kok kabeh Mbak Elisa perempuan iki bangga cantik lho. Deknen kok. Lho piye? Wong wedok mlakune nantang kok. Ya ben ta. Kang. Dalam Kang Petruk. Waduh. Sing melek ta kowe? Alhamdulillah to Mas itu. Alhamdulillah. Ayo kowe nembang karo Mas Gareng. Aku gak turun ki. Heeh, Ya, diapes ya, wong loro, Mas Gareng tengah, Mbak Elisa. Iki lah Nah, iki. nggih. Nah. Wis, ngene iki lho. Iku ya aja aku to. Tengah, penjenengan yang tengah, ini Mbak Lisa digandeng. Yo. Mbak diperiksa ke puskesmas. Yo yo. Ora enak omongan iki. Bae diperiksa kene puskesmas. Ora usah diperiksake, wis ben Diperiksa loro. to ora Ojo lho. kurang. Kok ben loro lho. Diperiksake ora gelem. Nek yo ojo tembune bae diperiksake wis sembah diperiksake. Lho ku ben sehat tok, kontrol kesehatan penting. Apa kudu lara? Wis ora jejer wong ayu-ayu ora patek. Yo, gandrung sik. Sapa sik sing mah gandrung? Yo iki lho. Nah, bar iki terus Iki. terus iki neh. Sajak edak sio marang aku. Apa? Jeneng sira aku ora ngerti marang aku. Aja malangtik ndak dikira ceret. Ora apa-apa aku ceret, apa ora ngerti panjenengan kuwi aku sapa? Sopo? Sejatine ngono aku ki dewa. Dewa no ulan dewa saka kalangan Sura Menggala. Kok sing Bengi sing dewa anak Ya wis sak karepmu. dewa nakoda nih Mas. Iya. Naroda. bengi iki Naroda nakoda. bengi iki sijan sing adek kok do sentet ya. Ora nembang lagi. Yo, Mbak Gareng. Nambah. Duh, wong ayu. Yo, yang apa? Duh Elisa. Ya. Apa pujane ngati Oh alah. Ora bablas ora mesake Mbak Elisa yo. ya, kaya wong golek nggon. Iya. Lha kuwi enak kuwi bisa. Yo. Kaya Dilak. ya wis ben to bebekku dhewe kok arep tau lu arep ora sak karepku to wis. Ya ya. Kalau Kaya ngene wong nandang Ora entuk ngrangkul sik. jare roman. Lah ning ngrangkul yo ning wektune. Oh, ana wektune ta? ana jarake saiki sih PPKM. Nah, samene. Yo. Kok nek wis rampung PPKM lagi nyedak lagi ngerangkul. Wong nandang asmara Trijine sik. Ya ngicipi petis ya. wong ngicipi petis. Roman kok ngicipi petis. Yo. Lah aku kapan? Aku lho ngenteni ning kene antek garing. Kowe kungkum sik nek ngono lho. Mas aku sindan nek dikom aku pentil. Iki giyane iki mbok tuwa sik kok lagi mbokno. Oh iya, ya wis. Apa mongah wakku dewe Alik Jundi. Duh. Waduh. Duh dewa waduh piye ta? Wah wis to. Bar kok- Masamu aku ngene iki yo gak enak kesempatan untuk memperbaiki keturunan lho. Kok iso saja sia-sia karo aku. Lho, kaya ngene ninting terus entuk kendabem ngene. Penuntung. Iya. Duh. Punukmu kok gede. Duh dewa. Duh dewa Jawa Dadi Mbak Toko Elisa kana. Alik ra. was Cepete aja. Allah mring wak mami Dirayu Mbak Elisa cepet. Elisa Iya, Kakang Gareng ono apa? kok kaya perewangan ini mas Ora apa-apa. Nek ngono kuwi malah sabar. pancen ning donya kuwi
wanita kang tak tresnani ya amung bojoku sing ning omah kae. Iya. Aku kowe lawan di streaming. Lha iki di streaming bojoku nontone. Ya nek bojone ya bojone ning panggung ya ning panggung. Iya, ora ngerti Justru eco-eco kuwi resikone gede padha-padha beresiko tenanan. Lah Pak Dik, budhe gareng nek nesu ngene ya. Rumahsamu babon ngono ya. Nesu. Besok kapan katekan jejen lambong ayu Ya sing lanang sing wedok ayune kaya ngono kaya sembrodro, sing lanang kaya cakil. lakone iki apa Sembodra kepethuk cakil? Ora nek ta? Ora ana. Sembodra iki kepethuk larung. Sembodra larung. Apa karo Sembodra iki kepethuk Janaka. Oh ya, wis. Kakang, aku sesuk pengen jalan-jalan. Sesuk mlaku-mlaku jalan Iya. ning ndi Ayu? Ya paling ora ning sing ana kewan-kewane kae lho. Kebun binatang. Ya, kebun binatang. Jai. Kakang, aku sesuk yo njaluk tumpakne mobil karo panjenengan. Lah mau didol ning ngarep kono akeh to. Endi? Mobil diseret benang kae. Motor-motoran yo nabrak kowe piye terusan kok iso motor-motoran juga numpakno aku ki lho. Lah kok kowe kok njaluk mobil aku iki lho. Wong aku dhewe rene numut kok. Wong njaluk kok mbok njaluki sak lumrahe kaya Elisa ki. Sesuk tak jak ning kebon raja mirsani kewan-kewan apa sing mbok senengi. Ketek. Mbok menawa Sing tak takoni kene. Kenapa kowe sing jawab? mbok menawa dhek kan kancaku. Nek dhek Kanca- kesel omong tak wangi omong. Ngono ngomong kok diwangi iki lho. Nah nek Kakang, kesel kakang. Apa ya? Umpama lho iki. Wong edan. Mula kok bokongku isis. Ngapa tau kok ngene-ngene? Ya direnggangke ngene iki. Wong mosok kancane main aku gak melu main. pae apa? Pae apa? Kempane kaya ora ada kanggone. Lah iya. Ah jalan-jalan ning ndi Mbak Elisa? Elisa jalan-jalan ning ndi? Ning kebun binatang iku mau lho. Iya ya, besok tak terke ning kebun binatang. Iya. Apa sawetara kowe tak duduhi iki ana truwelu? Sawangen. Dita, Iki truwelu iki. iki truwelu. Iya iya ya. Aku ya weruh ramung truwelu ning kene. Iya. Ana boyo. Endi? Iki. Masa iki boyo gelang tekekno. Pada suwi lo mutong iki lho. Umpamane jare Umpama kabeh mung Panas umpama kuwi kok. apa? Aku lagi Drama iki lho, digawe drama. serik karo wong wedok iki lagi ning kene iki. Lah ngopo masalahe? Bojoku iki ning omah isine mung yes tok lho. Ayo, Nduk. Yes. Ah terus Oh, yes. Oh, Iya. ning kene diloke sing siji boyo, siji tekek. Ora ana pilihane bangsa melatah tok. Ya wes upamane ganti. Ya paling ora ki aku ya apa sing apa merak lho. Ya ngene wae Kakang, upama aku dadi dalan, upama aku dadi margi, kowe dadi apa? Aku mesti dadi motore, bendina tak blindes terus. Lu kok jegok to bocah iki? guyu kok jegok. Guyu ki. Oh, guyu. Seneng Wis saking lingsem-lingsem senenge ya. ngono lho. Mosok guyu kok kaya kikik. Terus nek aku dadi kompor kira-kira kowe dadi apa ya? Aku kan bakal dadi carete bendina tak tangkringi. terus ganti aku nek no. Takono. Nek aku dadi apa jenenge kuwi apa kae? Dadi kembang. Dadi kembang. Aku kan dadi tawone Terus bendina tak entut. Enak tenan iki. Upama meneh ya kamu. Apa? Upama aku dadi cara mobil ngono ambulan kowe dadi apa ya? Mayite, mayit Kuwi gak pas kuwi. mayit ora. Lah umpamane apa? Apa ana ta arep entuk wong ayu kok dadi mayit iki? Lah umpama mungan, Upama iki ora ana apa-apa roman kok rembug mayit. Romane wong Jawa juru kunci apa piye? Jan iki jane iso roman ora to? Ya kan mung drama upama. Mulai janduk
Ora ngerti nek iki mung drama. Ngerti drama karo kumbara. Walah. Wah. Kok ya. Ya Kono ndek. tekan kono. Ganti aku. Umpama ya. Upama kowe drubiksa Nakoda kok diperiksa. nakoda Wes. tanpa prau. Tak iki kok umek ngene. Ya jenenge senenge digandrung Sombong der, sombong senenge wong lanang. Dasar saraing colotri Leleng. ngidam saria. Ora kucing kawin. Sing nembang Mbak Elisa ya. Elisa. Iya. Aku rayuk sapa? Mbak Elisa ya. Oke. Ya. Yo. Aku duduk sik nek no. Ora sah nek kono wae. Duet. Yo, seben. Kok nang kene ae. Irama Segrio. Wis diaturke Nyidam Sari. Sik, ampun kasih Mbak Elisa. Oh nggih. Iki, Kak Eka. Eka. Nawala lho, Kak. Nyuwun lali janjine sing nembang Mbak Eka. Nggih. Saking Pak Cip, bos Bale Pasar Minggu. Mugi-mugi lagon menika saged dados jampi saya. Bapak Sukimin Ajikop SBA Jakarta. Wonten wajibipun Rp200.000. Ya, Ayo, lali janjine. Nggih. Nggih. Ning anu dibawani sik. Apa wae? Ana disilihke sik no. Kangenku tanpa upama. Ana kuwi, ayo Kak. Kaya ngapa suarane gen Mas Garing ngerti. Ya wis. Jeneng ingsun. Kok kowe iki apa? Asam sing-sing. Rungokno jeneng ingsun. Oh iya ya. Akhirnya sing-sing-so. Iya mong dhewe lali dhewe kok. Ning seben ra apa. Wis ben, ku ganep-ganep. Heeh, lho komplek-komplek dasaran kotak. Sik to. Iya ya. Ya. Piye bone kae? Ya lagekmu meneng aku. Kangenku tanpa upama. Kangenku tanpa upama.
luar biasa. Malah diginake. Wah kita alam tenang lho. Wong ngelem kok malah Luar biasa. Ngelem ya ngelem. ayo Nek sampe kali yo bakal mung sliramu kang dadi ayo lari apa Mas Jari Ah, betul kan siang banyak itu takon kae kamu sing mana cilik kase. kang dadi Dadi apa? telenging ati sambung Mbak Elisa wes lawas wes lawas anggotku Ora enak iki. Lah ora. Iki kaya nganyangking wedhus. Romano kaya geret wedhus ngono. sapa ngunekke Mas Jari wedhus Iki lho. oh ngenyek Mbak Elisa kuwi Aku cuman ini kan maksudnya roman gitu loh Pak Bayu gini. Terus kan tak geret ke sini biar kayak India gitu. Kok dia ngomong kalau dia wedhus sendiri, aku nggak bilang loh. oh dia tuh bukan wedhus Mbak Terus apa? sirintil deh Oh serius? Kowe malah telek wedhus e. nek ngeret aja iki nek nganggo dadung paremburi ya Mbak Elisa Oh, do kalah patiku bang. ya Mbak Lisa manging ngomong ya yuk sliramu nate ngendika Aku nate ngendika apa ya? ibu-ibu menang cep yo Eka saiki tutuke ngelingono Oh, kudu eling apa ya? Yang kudu eling apa? ora sama eleng-eleng apa kowe iso ngeleng-eleng Masamu ki ora duwe nalar kuwi. aku arep ngomong ra utek ora wani nalika nalika dinoka Apa ya iki apa? sliraimu Sliramu kok sliraimu? ramu Sliramu ora nganggo imne. Sliramu kok sliraimu. berarti gak nganggo rai sliramu gak nganggo rai sliramu gak nganggo rai ta Yo iya lah ora nganggo rai kok yen raup piye? Nganggo bapak ngira oke sliramu nate jenenge ra raup. ngendika Jejekan sece. Mbak Elisa lanjut Bisa. Tresno lahir teruse pelali janjine kan maka ayo maka digarap sing penak maka ayo ya ngono yo nyokek mas yo nyokek yo dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nganti lingser sengene aku nunggu kowe
yo. Asik yo, lali janjine kawangan Melisa lho iki. Kalau iki. Oh iya. Dina Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawaranmu nganti ulisan sampeyan aku nunggu Matur nuwun wis diaturke lali janjine. Adikku gede, adik wedok niken Salitri. Ayo. Ayo, Dok. Ini Dok niken. Yo jaranan Mas. Ayo dipethuk jaranan. Aja trigak. Nggih. Oke. Nggih no. Ayo yo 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 yo. Jaranan. Tak tak tak. Yuk yuk yuk. Malah ayo. Kowe arep nyolong pitik.
Oh, joget kedadap. Aku badhe kene ikan yo kalah umur kono wis enom tenan kono. Iya. Wis aku Penting aku acung jempol karo Ndoniken wis. apa? Lah iya no ing atase paribasane wit biyen ana ora tau leren lho iki. Iki alron bocah iki. Tenan. Iya to, esuk campur sari awan jaranan bengi wayang. Wayang terus bengi esuk meneke rondo. Wis kanggo rondo barang. Kanu apa yo tegese nuwun mulih sehat selamat akeh rezeki. Heeh. Oh pancen iki yo mumpung masih muda berkarya. Leres. Sudah tua kaya raya, besok yen mati masuk surga. Amin. Pangestune Pakde. Heeh. Nduk Niken, ayo sampeyan arep ngaturke lagu apa sing dadi kesenengan panjenengan? Apa to? Wonten pamundutan apa, Mas? Nek niki wau wis niki durung enten pamundutan, nah panjenengan arep ngersakake kepengin nyanyi apa tak merdikake. Kowe sing seneng lagu apa? Pentingamu apa? Pentingamu to? Apa? Ya? Apa? Kan mawon. Gelang alit mawon nggih. Oh, gelang alit boleh. Tak duetke karo Mbak Dita Intawati nek no. Wis saka Banyuwangi. Wah, ayo. Gelang alit gagrak Banyuwangen. gelang alit itu dening kalung. Neng aku dibawani sik ya, Dek. Apa? Aku dibawani sik. Nggih. Oke. Agen mat kae bawane, ya. Yang apa suarane Nduk Niken iki? Maka ayo. Oh, luar siap-siap biasa. ya, Dek. Ayo. Yuk. Ngopo to iki? Iya ta? Kok burak-burak dhewe? Iki senggaan ya. Oh, pengalaman wis senggaan kok buah-buah dhewe. Oh, segaan to? Heeh. Bilang dong. Gua kan kagak tahu. Aku mah ditinggal ngobrol. Piye ta? Arep gapyo tinggal ngobrol. Ning tengah gone nek no. Oh, pindah tengah tiroko. Ngono. Iya. Si Jopo lagi. Aku maca layang kok dijogeti. Lek lu salam tak kira iki segaan. Iki lho yo capek gunung jenggleng garap jaranan saking Pak Ambon. Oke. Kadung kecekel luput neh. Yo Mbak Dita. Pianyo Oh, wes rematik kumat bisa. Aku diploroki Dita. Yo Mbak Niken, karena kidul. lar len kidul alas
Ya Dita. Kalian jane iringan apa denyut jantung to ta kok ngedak jane niat senggahan ora to aja tanah Gumelari Taman Sari Nusantara muni karepmu ra karepmu Nesu iki lho. aja ganggu iki Darsini kembar lagi foto Rajar sini karo car tenan iki. Ya, ora sudi kok Darsini kok karo modar yo dialog iki. Belanda. Monggo, yuk, ya yuk. Wes galakan
Terima kasih. Matur sembah nuwun. Mbak Dita lega ya, Mbak Elisa jembrong sik karo Mbak Niken. Niki enek sing ngersake camping gunung jenggleng. Tetep wis. Mangke garap jaranan sing ngersake Soebul Bek Pak Ambon. Babon. Iku kudu dipinangkani. Ya wong dasare apa iki wajib kok lagune. Nggih, heeh. Nggih. Iya, diaturke sik. Monggo. Caping gunung jenggleng ning aku nyuwun di menyurake. Nggih, slindro menyurak. Heeh. Angel iki. Men dudun swara. Angel iki. Monggo. Ayo, Mas Gareng arep jenggleng sapa sik? Oh, lha aku sing nembang sapa sih? Mang Wileh. Ayo. Urut tua. Oke? Nah. Ayo. El Nino. Ya ya, saiki ngepaske aku campianku soalnya engko ndak beto. Kaya kudune kowe ya wis gatekke ketemu. Ya. Ayo. Sepen bengi nyawa Nyawa. nyawa Yes. Bagus. kona Stop. Mbak Niken, maju. yen nemen Ya Apa? ana kutuk. Karene kan. Wong mau Cari yo kancane Mbak Elisa yo kancane. Bela sing ora ngadeg Elisa karo Niken. Lah aku ngaduk apa ora oleh ndo sikil lho. Masane aku sinden gak ndo sikil. Oh sing maju kuwi Elisa karo Niken kok sing berdiri NIN. Apa? Pengen NIN. Yes. Rawani aku. Sakarepe. Rawani. Sakarepe. NIN. Iya, wis ben sakarepe pemersatu bangsa. Yo. Ganti, ayo Eka. Nah. Kalau nggak ada kau jangan pergi loh. Iya no El Nino. elingo Angin. albino. Ya. Albino iki lele sing putih kae. Iya. Albino ki wong-wong sing putih njaba jero lho. Anunan. Kak kowe ning ndi Kak? Kuwi lho ning arepe kuwi lho. Oh, aduh. Mosok rai karo gelungan ora iso bedake. Iki jenenge rai gelungan. Wale kocrot. Ya. Pacing. Kira. Ya sebut omongan. Jengleng Imson dijengleng Pak. Iya. As. Yon. Ya. Iya. Berani dia. Jaremu kan enek wong memberi kasih sayang kudu dibalas juga dengan kasih sayang. Ini ya wong wedok iki terus ra kaya wong lanang kasar ya halus kasih sayangnya. Kamu nek kasar ngene yo kena kasar no. Ganti Mbak Elisa. Masa ganti Mbak Elisa? Mbak Elisa. Ya. Elak. Piye? Mejet. Wong biasane der. Yo, tatu-tatu yo. Iya.
dicedhaki buka jendela deh. Ayo balikan, ayo. Ayo, radu sithik. Ini parian sing parian. Aku sesuk arep gawa tukang biduk. Wes, tukang biduk jatil tak jak rene. Weknya iso weknya. Wis yo iki. Weknya wah lagi wirawiri iki sibuk wong elok. Ya, ayo parian, bakar sini. Anu neno. Menyang kebon. Menyang kebon. Ngunduh telo. Nduh tela. Tepak Ambon. Bapak Ambon. Mugi panjang yuswa. Amin. Jejere ayo. Allahumma amin. Oh. Ya. Mangan kacang. Mangan gak sapa sing mangan kacang? Aku. Balikan yo mangan kacang. Juta anggere ngantuk galake ra umum. Enak rasane. Bener. Sing nonton wayang Wayang. mugi kathah rejekine. Amin. Amin. Yo jejere mari siki. Mangan klepon. Wah mangan kabeh. Mangan klepon. Entek telu. Telu. Bapak Ambon sehat Ambon. selalu. Amin. Yo, iki doa Sri. Ya Sri. Sri. Tuku bumbon. Tuku bubon. Ning dia. Yo kowe ragate pira? Menyang pati. Tuku bumbon. Hah? Tuku bumbon. Iya. Iya, kita ya ketularan nikah ya Sri. Saploe tajak ning pantai cokot gurita itu. Yo. Cacahe telu. Telu. Terus Bapak Ambon. Bapak Ambon. Sehat selalu. Amin. Yo, Mbak Elisa. Yo. Yo, apa ya? Apa ya? Terserah ya. Ya oke. Kelon Waduh. Wah. Wah. Apa mau? karo dhewe. Lho kok karo dhewe? Ayo durung ana kancane ya ben to aku kan dhewe mangkate. Ya jodoh nesu. Bapak Ambon nyenengke wargane. Amin. Yo Niken. Yo. Nampa gaji Napa gaji ning cedheke sumur. ning cedhake sumur. Mas Bayu Aji, Nggih. mugi-mugi panjang umur. Amin. Ayo iki utuk. Oke, Babon. Ora babon. Ya. Bagus. Pokoknya akhir kali tak dukung gue. Ayo Kak. Karo iki kanggo katresnanku. Ya, Kak. Tuku tongseng. Tuku tongseng. Dokok ning panci. Dok ning panci. Pakde gareng. Pati gareng Ganteng sekali. kaya Kaya sapi. Kan raja kaya sesugih kuwi nek didol. Ora dadi raja ora paten. Raja kur kaya kowe kok. Ini lho bentuke. Ayo Mas Gareng. Ya. Wah, aku iki. Iya lah. Oke. Anu Mbak Elisa sih. Oh, Ya. Wah, kok James Bond ya. Ini. 3 Tutu siji. Dudu siji. De Elisa. Di Elisa. Cantik sekali. Aduh. Dan Aku ki riil kok, ya ngomong Ya. nyata kok. Guni kan. Yo. Ini kan maju kan. Karo simbah. Yo. Sabar tak kayak sing apik ya, Dek ya. Peniten. Peniten. Peniten ki napa? Jarum Peniten pentul. ki kalau peniti Oh, di peniti. peniten. Kanggo baju. Kanggo baju. Gendok niken. Itu niken. Pancen ayu. Ya. Riel lah ya. Yo Ika. Aku wae. Nyapa ekspresine Ini kan simbah maju dulu. Simbah. 3 3 bukan 5. bukan 5. Eka Non, ya. cat katon cat ora.
Apa rumasane demit apa kok sok ketok sok ora e? Ayune. Oh iya. Ayu sing ora katon sok ora ki jenenge ayu. Iya mangsa kadang-kadang raiku tak gowo kadang ora kok. Rai kok kadang ayu kadang ora, kadang ketok kadang ora. Lho ki kita alem kok. Nesu aku nesu. Nesu kok saya mengkerep. Ntar aku pentil. Yo kanggo Pak Ambon, ayo. Ana neno. Pak Ambon. Ayo wis no. Lho lah jare kanggo Pak Ambon. Lah ayo candane kanggo Pak Ambon. Oh, lah wis tau ya wong ngene. Kliwon. Pak Ambon kok kliwon. Lah kok ngono laire kliwon. Kok jare kok gawe pari. Ya Pak Ambon. Pak Ambon. Terus Oh, kok Pak Ambon. Kliwon. iki piye ta jare? Dudu wage. Terus Pak Ambon. heeh. Tambah sawerane. Wong ngaluk wae. Ora ngaluk wong njaluk. Hebat tambah sawerannya Mbak Elisa. 100.000 untuk Mbak Elisa. Alhamdulillah. Makasih Mbak Ayu. Ya ampun, manis biles. 100.000 Pakde. Tibae wong ayu yo dia duit ya. Iya. Aku ora ora butuh duit iki. Cewek-cewek. Sing pari anakku kok sing entuk kuwi. Ya iki apa? Sultan ya Kak. Udah deres. Yo. Panas sudan Aling-aling. ngaleng-ngaleng. Dingleng namanya. Ya, jubleng. Capek pun. Ngapa ora jubleng iki? Tak jenggleng yo ora disawer, ora dijenggleng yo ora dinehi. Jenggleng ora? Dijenggleng kok tak nehi. Oh. Tak ra disawer tak sawur. Sawer. Disawur iku maksamu aku kuwi. Kan nek duwike kae, duwitke lho. Modar kuwi jenenge. Ora kudu. Kok tak jenggleng ora? Iya. Ngomong, jenggleng. Jenggleng dah, jenggleng. Pisan tok lho, bar iki wis. Bar iki lak jenengan kondur Semarang. Sesuk sing jenggleng Lah neh. iki bengi iki lho, bengi iki wis kondur Semarang. Nake. Ya Mbak Elisa. Miss. Mbak Elisa ya. Gantian Mbak Elisa, Mbak. Lalu. Mbak Elisa aja Mbak Elisa. Kita bali ngulon. Langgame Mbak Elisa itu garap-garangan. Dunia. Jangan etan
Mas Gareng, sawetawis satur panglipur ya Mas. Nggih, masih wonten. kata lepat yul bumi samudra pangaksami. Nggih. Terima kasih untuk Mbak Elisa, sukses selalu, laris, rezeki lancar. Nduk weekend ya ngono, sehat terus. Pokoke aja nganti kesel ora gelut marang kabudayan. Ayo Mas Gareng arep paling dawa apa? Ayo. Buatan langkung. Selamat untuk Bapak Abon, Pak Yarno, sak keluarga besaripun. Nggih. Mugi-mugi jalinan silaturahmi tersambung di lain waktu dengan keadaan yang sehat walafiat. Amin. Sampai ketemu di lain kesempatan Mas Gareng. Nggih, Mas. Monggo, ayo.
Gondang Kanjeng langit kala-kala katon lirik injanging sang maweh gandrung abarang kadulu kirmu yak mayik nala garing Petur Bagong nggih mulane kowe tak kanthi tekan kene iki wigati ayo kowe tak kanthi ana gisik Narmada wonten gisik Narmada heeh ana ngresene begawan Mintuna ya Resi Mintuna lah enten apa ta Mo aku tinanggenah kinentilik marang putra Jodimati kang nalika semana manut pawarta jare Gusti Wurang Ayu wis babaran oh ngoten iya mulai yo kowe tak kanthi tilik marang gisik Narmada kaya apa Gustimu sing anyar katon iki wah nggih wah iki putra Jodimati anyar katon ya terus heeh jenenge Raden Antasena manut kabare jane wis 20 taun umure ning wujude isih jabang bayi apa iya jare ngono iya Petruk bener mulai yo tak kanthi tilik kahanane calon daramu iki nggo kok dereke Pak